sumbergut ambangun budaya katone asri endahe swasana lingkungan kang resik ana pawiyatan nyata yekti lingkungan asri ucap itu yani kebayang ngedu temenan pokoknya wedok liyane ini mesti wae kedu sekitar dhewe iki mbok dune menuk ndi diitu karo baca kenong beres runtuk naik separuh
mesti rezeki teko sama aja glur mbak aja glurte mak aja glurte glur tanpa cah mate je esok rezekine numpuk cece rezekine lumpuk suge kula rupa